Ini rame soal capres cawapres. Kang urus. Panitia. Aku sih mangkel kok. Lho, lapo kan mangkel ambek kon. Lho, iki soal capres bakon mangkel mbek aku bandak. Raimu apa gak kon pindah goblok. Iya. Mangkel aku. Rai kon rai apa ancet ae. Rai kon pindah kon kira IKN ngono ta? Yo ganteng ono IKN. IKN apa? Lho goblok. IKN itu institut kejuruan nasional. Matamu. Lho kok matamu? Kon ngomong sing bener kok. IKN iki ibu kota sing nyari kulendeng. Oh, ibu kota konferensi nasional. Goblok. Ibu kota Indonesia pindah. Nandi? Lho kok nandi? Wah. Lho kono aja ngawur lho. Aku gurung dikandani sampe Pak Jokowi lho. Masalah pindah. Kon niku londo. Lho, ya. Londo iku penting, Bro. Londo mau tau mbah londo penting. Lho, apa? Ya apa ya apa? Iki dunyo aku iki akeh. Tapi kate ngomong iki lho, cuk, kon iku meneng sih. Dunyo aku akeh ning kene. Apa dunyo banduk? Ngawur ae. Aku kate ngomong iki lho. Ngomong apa? Gundulmu kok elek. Gundulmu ki apik gila. Ngene lho, Ndung. Yo. Iki kan musim capres pencapresan. Nah, ro aku. Apa kon ro kon niku dadi apa ketua partai duduk? Lho tapi ro aku. Lah yo. IQ-ku tinggi IQ. IQ ku apa, Ndung? Oh, ngene utake lho, utak. Oh, jerone iki. Oh, nek IQ-mu rendah, jerone iku lempung kata utak. Lempung apa? Kertas goblok. Iki masalah capres pencapresan. Yo, capres calon presiden. Dari sopo? Lah capres kok. Ngawur capres calon bukan jo ngawur ditapui wong akeh lho. Lho kan capres sopo? Nah, capres calon presiden lho. Lah iya. Aja ngawur cekel polisi telu. Lah apa kon? Kon cekel cekel polisi telu lho. Lah lah apa? Ya entul kon dicekel-cekelan tok. Cekel-cekelan. Oh. Ya apa menurut kon? Ya menurut aku bagus. Supaya Indonesia bagus iku dicet ta? Bagus bagus. Kan terus kamu mobil elek terus tuh dicek ngono supaya bagus. Lah kon apa tak kon aku capres? Lah iya iku menurut kon yo apa kok bagus banget. Menurut aku apik. Soale ada pengganti presiden lagi ngono lho. Lho, ada pengganti presiden lagi maksudnya ya apa sih kok gitu? Lho calon presiden kok. Lah kok ada lagi barang? Lagi. Oh, lagi. Tuli kupingmu. Oh, tuli. Tapan yo, tapan tuli. Oh, terus tapan tuli. Tapan uli goblok. Tapan tuli iku lho. Dadi iki kan calone menurut rumor tapi dia gurung dijokno karo partai. Yo yo. Iki masih deklarasi deklarasi. Ana telu. Sopo ae? Yo sopo ae kon niru? Yo yo, pake ketangkon ndeng. Siji Pak Ganjar Pranowo. Nah. Loro. Terus. Pak sopo iku sing mbuh. Lha yo tak. Lah jare telur sapa? Iya terus Anis. Ah. Ah, terus sing nomor telu iki? Pak kanca kulo lali aku. Lho goblok kanca kok lali lho. Kancaku iki sing jadi dadi presiden iki tapi lali aku. Pak Prabowo. Nah. Yo. Kancaku Pak Prabowo. Iki umpama. Iki kan bingung menentukan wakil atau wawapres. Ah, lha kok ngene. Wakil bingung. Umpama awakmu ditadekno tukang pencabut rumput ngono ya apa? Lah apa kok pencabut? Lah apa bingung-bingung golek wakil. Mbok aku dadi wakil alhamdulillah. Apa kon? Wong wakil lho. Sik ta lah. Wakil melok nang kan melok. Lho, wakil itu harus mempunyai inisiatif, mempunyai wawasan, mempunyai ide-ide. Lah kok naik sirai sini klepon ngono. Lah kan gak duwe inisiatif. Klepon wis rame iku. Klepon apa? Wong tewul. Ya apa? I umpama kon dadi cawapres. Iya. Nah, kon dimilih sapa? Wong telu. Lho. Aku gak pokoknya aku gak milih, milih sing menang. Mbok sing menang sapa lho iku sing tak pilih. Wis. Wong ambekan yo gak nanggap kon. Kok nanggap ae pikirane lho sejengkal itu ndo kon iku ndo. Lho ya apa sih? Kon iku pikiran apa? Bletokan sih. Lho nek ditanggap salah situ iku ya berarti melok dek. Salah situ lek salah kabeh sapa sing bisa? Salah kabeh oleh nol goblok. Salah siji oleh songo. Eh arek iki pacaran.
Bapak lho. Iya. Lah kon bandoso iki kan bengak-bengak lah kapan? Bapak awak dhewe. Bapak. Bapak cah nang bandak wong awak dhewe tau piye. Iya rek bandak. Iya. Ge unta. Apa? Unta.